Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, go pertama kali ini ketemu ning spot mancing. Weh. Tetap nang channel Gegetok, nang fanpage ya Gegetok, nang apa blek? Senak video nang Gegetok wes pokoknya. Ya, saiki kita mancing ning desa Pakyarane Muara Reja Tegal. Spotnya nggak di iwak kakap, nggak dibakar ngomongi. Angger oleh ya syukur, angger oleh ya syukur. Sing penting panteng baik ning channel Gegetok ya. Ya karo Mas Budi, karo Mas Kasan. Kembusi jine maring di lagi jika sesuatu pokoknya terus pandangi ya. Ya lagi nata pancing sepote ke buri nenyong ke. Pokoknya enggak dong oleh ya dong oleh tapi dong oleh ya kayak ki orang maksa. Ya, deleng terus ya, Lur. Sing gelem deleng yang deleng ora ya ora kaya iki. Orang maksa. Ya, umpan pertama. Umpan pertama lur, bismillahirrahmanirrahim. Oleh iwak buntel lur. Strike pertama malah oleh iwak buntelan. Nah, ke iwak ke lur. Lah gue. Ya. Dilanjut maning lur. Beti singuratan gede. Ya, oli wak apa lur, strike lur. Weh, mantap. Iwak apa? Kuro. Iwak kuro. Berarti kuro-kuro. Wah, berarti iwak baron. Strike pindone lur. Oleh iwak kuro. Arane iwak baron. Ya. Lanjut maning, ganti iwak maning sing luwih gede. Nah, ke sing dipakani orang urip ya ngomong ganti kakap niki orang mati oleh iwak kuro jarane nyong barang arti arane apa ke iwak kuro jarane
Oke, lanjut maning. Lagi apa, Mas? Sibuk ya ngundel nggo layangan. Kelih. Sing umpan dasaran dijajal nganggo tekek. Lokasi, sorry Miki orang ngomong pindah lokasi lah sebab lagi hujan. Saya ini pindah lokasi ini ya. Mantap. Nah, saya ini pindah lokasi maning lur. Tetap lokasi ke laut. Biasa kayak lagi data nih mancing di situ. Krapo, lumayan gitu. Goreng yang ngomong iya. Goreng, goreng. Oli wa krapo, lur. Ya, yeah, oli maning ge. Oli maning. Weh. Iwa ge. Iwa kuro. Mayan kena goreng. Lur ge, pan pindah maning, pindah lokasi. Awane yang ora dadi. Ya melu terus. Oke lur, kita wis sampai ning spot selanjutnya. Nah, ge spot selanjutnya ge. Spot selanjutnya. Jajal kali ini kayak ngapa
Ya, tetap bareng Gegetok. Nantikan keseruan ya, dewek mancing. Ya, mantap ya. Yeah.